kagung mewa putri sumambra saged para mitra muki samar pamore sokpo genas genes mas sak selah bawane sinok moyo Oh.
ndak dosaken kaget salebetipun manah kula nembe kemawon kula masuk ing asesama meminta marang panguasaning yang widiwasa naike nopo sang guru Durgandini jungkara kanggen kula semeh wisang jinggo jauh sreneng kowe ketagihan sak pinggiring samudra kidul nggih ana rasa kondo tekan pitakon setyamu karepmu apa wisang jinggo sang guru Durgandini boten badhe kula sirahe mleh napa ta sebabipun pendhak kala mangsa kula semedi wonten pinggiring kiseng samudra ing ujug kula kepenang gadhe kasten lan kaluwihan ingkang pinunjur mergo kula kepengin dadi wong digdaya sak medhang kauripan. Kenapa jalan kuwi? Bagus pisang jiwa. Kowe ngrumangsani yen kasektenmu, kabisanmu kuwi kurang. Terus mula kowe nganti kowe teteki, ana ing pinggiring samudra kene mung karepmu. Kowe kepengin nyecep ilmu kelawan aku. Menika mboten lepat sang guru. Ngono ya wis sang jiwa. Kados. Kena-kena wae. Wae kena. Yen kowe arep nyecep ilmu, kabisanmu leuni weh ora ana sing nandingi manungsa. Sapa wae kang pinunjul mung kowe nanging isang jiwa. Nanging king nopo? Yen kowe kepengin pinter, ana pitukone. Lajeng pitumbasipun nopo? Wujudipun Mas Pices Raja Brana. Menapa kemawon bare kula aturaken mongso? Kowe isih ora krasa. Pripun? Sambang lirike netraku yang tak tamakke kelawan kowe kowe ora krasa. Niki lho. Malah sing gamel bingung. Tandha pitakon nggih niki. Sambang lirike netra panjenengan dateng kula lho. Kula bingung, sing dikersake niku kados pundi? Sing tak karepke aku kepengen kok ladeni. Pejenengan kula ladosi. Wonten boten tegas kula niku nampik jateng. Ing menapa pas lan pantes monggo kula niku siswa panjenengan, panjenengan guru kula. Nek kula lados dhateng panjenengan, napa ing mangkinipun boten prinsemaken dhateng asma panjenengan? Ora. Awawa tung tresna kuwi kanthi ati loro manunggal dadi sawiji. Kuwe ora ana tembung kling semake ora ana. Awawaton bisa nyenengke karo aku. Aku butuh seneng isang jiwa. Iku lho niku kudu duweni anak bojo lho. Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Senajan sira duwe anak bojo ora apa-apa. Ning pangapuntenipun menawi ing mangkinipun wis sampun lados dhateng panjenengan. Napa lara saestu panjenengan badhe mari aji utawi jimat kemah dhateng kula? Iya, ora usah kuwatir. Kula udanani pangapunten. Kula udanani. Kuwi nambah ilmu kula wis kuat. Nambah ilmu nambah kabeh.
tentrem polat polatan ni jangan nolik jangan nolik. Orang ngono seripeng kedang roja si teedul pada dirasake lho ya wisang sang guru seripeng orang niki suarane wis dipeksa gimang terus kemawon. Oh ngono mangsa barang mangsa borong ben kuat ya nggih nggih ben jas kalah gede dadi sampean sing rasa guru, nyuwun tambahin pangestu saking panjenengan
Kukio klo saget nantiap ngerakso wujudipun perang bangun. Oh no. Iya. Saus pokoknya sangu. Para kunjung pamit. Ini jangan pamit. Sangoni, sangoni aku. Nopo mele. Sangoni saya. Alah pun muka. Yora, sepisan. Sangu. Yeah.
Marandika Boporsi Cekelat Semul Ulur Kanjeng Sak Prapton dikewonering pendapi Agung Kabupaten Selamat Angkep ih kulo ngaturaken pasegan pono kerami konjuk dhumateng Dika nggih mugi ndadosaken jimat ning semanten ugi sak lantakipun kulo konjuk kulo tampi asto kalih kulo petekaken wonten jejo mugi dados teguh kayuhanan kulo ngen kulo dados pengayoman wonten ing Kabupaten Selamat Angkep kelenggahipun dipun prayogakaken Guru Bargawa Wilujeng rawuh dika bapa Kanjeng Dipati Jayawasi tenanipun suwan kula kalis ing sabdi kula namung sungkem kula kepawon bojo ngerso panjenengan dawah sami-sami katur lenggah ing saprangung prayogi Patih Jayawasi dawuh katimbang Kanjeng Dipati kepiye pakaryan kang tak sampeyake marang jeneng sira. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Yen panjenengan pun pirsa datang kewajiban kula, nah sedaya para kawula wonten ing Kadipaten Selamat Angkep istunipun sampun ayem tentrem. Loh, saya gebrang kula jenawi. Dewa Sesa. Aturmu gawe bombong rasane penggalih. Lungguhe diprayu gak nggih. Wis tak akan dawuh Kanjeng Dipati. Diajeng pramis. Inggih katimbalan dawuh. Najan keng sira uga marak ana ing pasewakan agung diajeng. Sip. Kepiye pakaryan kang tak pasihake marang jeneng sira? Kepareng matur. Angsal kula sedaya wonten para putri boten wonten setunggalipun ingkang puji wani. Kaya ngono diajeng. Iya. Senajan to kowe kuwi pawestri. Nanging kue kui palestri garwanin pengayoman tetep tinulat lantinu waduh marang sagung poro kaulo munggeng ngayo ke projeng Kabupaten Selamat Angkep lungguhe dibelayu kak sedika diamu udah pati ingin kamu pati balang Kanjeng Dipati kepiye pakaryanmu keparang matur mau pilih menawi lepat atur pulau pun sehat karena para punten gede panglimir masuk tumprak jeneng sebuah Angden kulo, kalau wedak, negati kabeh setelah nayoko, sak menikah sampun cokat-cakat, terambilan soho terginas. Bok pilih wonten pawongan saripat monco negoro, engkang gawe rusuk, engkang badan jongkeng gawe bawan panjenengan. Panjenengan ampun kuatus, among cekap kulo, kang tadi cucu itu. Jangkep basamu, iye kang tok aturake marang panjenengan itu aku nedro nrimo balek lu gue dibrayu gak ngesto aku tau wangsul ndika bapa cakelak samala sumawana guru barga kanjeng kula pramila ndika kekalih kula rawuhaken wonten pendhapi agung Kabupaten Selamat Angkep yektosipun wonten rigatos ingkang badhe kula pedhar wonten ngarsa panjenengan kekalih Injang puluhan tuan tu Sinta arep Tebih Saking dusun kulo Temuju wonten ing sila penangkep Mung bete ing anjeng Monggo Penjenengan kedah kerso Dahar piatur kulo Ingkang badhe kulo aturaken Nusem, kulo seneng nembe mawon kewajiban ingkang sampun kapondo-pondo wonten kang luh pentah prajurit niki negoro ana ing gunung ana ing desa ngadesa Nusem, kulo kinten dereng marem Kula kinten dereng pas pilih negari sila penangkep kok gemah ripah roh jinawi niki dereng awit ngopo kan penjenengan tasih kabawah kaprintah wonten negari medang kauripan ingkang diasto marang Erlangga
panjenengan koso sasi sok dino sok taun mung asok glondong pengarang-arang mongko kula nyawang tiang-tiang sila penangkep tasih dambutuhaken prabeya sing boten setitik. Bapak cekak somo lho dereng kemawon isen-isen batos kula kula yakin wonten resun dika panjenengan sampun saged dumuk menapa ing dados penggal. Ya tosipun bapak. Napa selawase kabupaten Sleman tangkep menika kedah kalinggih kami bawan wonten ing medhang kawi. Lah. Guna menapa panjenengan gadhah resi cekel Aksamala guru sejati, guru yang kondang, bel budi, jaduk beleguduk, dodeng sama ladeng, niki kulo. Menawi mengkaten kulo cunduk kali atur niko, pilih dinten niko ki, kulo balik lo peranatan niko jangkori pak. Nuwun sewu kanjeng Adi pak. Bopo guru Bargo. Kula namung saata sing abdi lan boten gadahi wewenang menawi ata badhe nyaruwe bab perkawis menika. Namung kula badhe atur pepenging. Monggo badhe dhawuh atur napa? Yen panjenengan Kanjeng Adipati badhe makar teges mengkang pernatan wani kalian mau gedan ingkang sampun kapacak wonten ing medhang kauripan. Mongko yen panjenengan kados ngaten kala wau tartamtu kemawon badhe ndadosaken memungsuhan lan perang agung atasipun kauripan lan selamata. Mongko nuwun sewu kanjeng. Jeneng dadi pengayoman menika kedah iso ngayomi ngayemi adilan wisaksono lajeng damel paugeran lan damel perangan ingkang pundi yen panjenengan gadahi lekas ingkang kados ngaten guru Bargo. Nggih adile lelakon menika kedah dipun lampahi yen panjenengan menika saged kelampan kedah dipun jangkep. Sampun kula petong tulungan rugi badinipun. Yen pancen panjangka tanpa jinangka ora bakal kasumbah. Ning niku lek panjangka sing apik. Mboten. Aduh. Dicekel asmo. Kowe iki lah. Soko guru ana ing sira penangkep. Bener. Yen sira penangkep. Kowe arep ngopo wae? Kowe kudu marengake. Wis muni yen jer Basuki mawa bingo ana gegayuhan kudu nganate pangorbanan tanpa nganggo prabeya lan pangorbanan kanggone lamun negara iso makmur. Nuwun sewu kula tak nyambet kandhane Adi Cekel Aksama. Yo di si kowe kalebu guru ya ana ing Selomata. Ono guru iki kudu miwulang piwulang kang becik. Ono peranganing ngilmu kang diwulangake guru tumraping murite. Siji ono laku jujur. Loro ono laku sabar. Telu ono laku prasojo. Papat ono laku narimo. Limo ono laku welas lan asih. Saiki perangan endi sing bakal mbok mulangke marang munesmu? Kowe iki jujur ya ora? Kowe sabar ya ora? Terus kowe prasaja nrimo apa meneh welas asih? Jeneng perang iki kejem. Sing menang bakal ringkih. Sing kalah bakal tumpes tapis tanpa tilas. Saiki ngene, nggih. Siramu arep dikaya ngopo yang toh guru iki pindane wadah karo isi ya yang guru wadahe
isi kuwi piwulange. Jur ana bedane ngendi isi lan wadah. Wadah lan isi mongko sipating menungso. Ngerteni? Aku tak pengen ngerti. Nah, sipating menungso ki ana pira? Sipate menungso Bardawa lan Cekel Aksamala beda-beda. Ora padha. Ning aku gunake bab apa ing kene sing ngasta kawibawan Kanjeng Adipati kuwi upaujrane ana gurune ya ana ratune. Kalebu aku guru, kowe minangka saka ayo bareng-bareng dedeke negara kowe anakku kudu melu mikir. Di Cekel Aksamala. Ini kok kowe iki madeg dadi salah sawijining guru. Terus mongko guru kudu tinulat marang murite. Apa lek kok ditulat? Sipate menungso kuwi sak tenane ana 5. Jalaran sik arep dikaya ngopo jeneng guru kuwi ya menungso, murid ya menungso. Ya. Ya. Aku tak takon. Kowe ngandhakake sipate menungso ana 5. Aku percaya, aku gelem yakin yen kowe bisa medhekake. Ya. Ya. Menungso kedumungan 5 sifat. Siji sipating setan. Loro sipating jawata. Telu sipating menungso lumrah. Kowe lan aku. Papat sipating sangjang widi. 5 sipating iblis. Saiki yen kowe dadi guru dur miwulang apa wae sandremu marang muridmu, kowe kalebu peranganing sifat sing piye? Menungso yen duweni sifat siji sipating setan. Kuwi tansah ucuk-ucuk, tansah lincipi barang sing papat. Ora gawe tentreming gawe kapitunaning kabeh menungso kang ana ing arca padha. Kuwi sipating setan. Sipating menungso lumrah. Sipating menungso lumrah pindah ning kowe karo aku, sak lumrahe dadi menungso. Kalae rake ana ing jagat. Sipating jawata. Menungso sok kala mangsane. Yen metu sipating jawata aja meneh ning bondo donya. Nyawa yen ana sing jaluk bakal diulungake. Ya, saiki yen dak dlentrehake kanthi tumata kabeh peranganing sipating menungso, kowe salah sawijining guru. Guru kudu diduku lan ditiru. Ya, piwulange kabeh kudu dinut karo murite. Aduh, yen kaya ngene iki apa ora tegas? Kowe iki salah sawijining guru kang miwulang murite pindane wong adol pangerten barang ana ing sak tengahing dalan-dalan. Yen ngono kowe nganggep sifat aku apa? Heh? Kowe nganggep sifatku sifat sifatku sifat iblis. Sifat manusa. Samun. Aturipun Bargawa. Tiri-tiri. Kula dipun wataken sifat iblis lan sifat setan. Nanging Kanjeng, Bapak Cekel Aksamala, panjenengan kersa nggugu piwulangipun Cekel napa Bargawa? Pawas tunggal wonten ing Sela Matangkep. Monggo wonten astanipun Desa Bu. Sopo wae ora caplokan dengandeng jeneng rengom jengi malakasku. Kenging ringgar saking kadipaten Sleman. Kawenangan pawuhos kasebut tenasta penjenengan Kanjeng Adipati. Kula namung atas sing dapur pepemut. Awit penjenengan saged dados pengayoman wonten ing Sleman Tangkep.
tanpa sineng kuyung, tanpa sinuyudan kabeng poro kawulo, sengoro. Penjenengan iso matek dadi salah sawi jeneng pengayaman utawa pimpinan. Sakniki lek salah sawi jeneng kabupaten, yeah. Tenggene silo matang kemar pemerangi wong medang kauripan. Pindari duren musuh timun. Durene? Durening makauripan timune silo matang. Madun lagi aku ya. Madun lagi cengkel aku. Orang aku madun ke. Ya iya. Aku membuka apa saat tenani kang wis dumadi. Terus, kanjeng adipati. Bapak. Yen pancen kados ngaten, lekas penjenengan boten saged kula pambeng awit kapitunaning pengayoman uga kapitunaning kabeng para kawula. Mboten nggih, boten dados menapa. Kula raja disemu kongkon lunga saka ing sela matangkep. Gandeng pancen kula ora sarujuk bab perkara kaya ngeten iki. Kula dhewe tak lunga ora sah. Minggat. Minggat. Ya, minggat. Ora sah dikon minggat. Sengaja tak minggat dhewe. Minggat. Nggih. Ning yen enten napa-napa piwale kula. Aja nganti nutuh karo wong tuwa. Alah alah alah. Alah alah alah. Eh, rasane kene. Hah? Apa iki? Cari kon minggat. Eh, minggat. Golek dalan lho minggat. Rene lho. Kabeh lelakon mau wis tak petung. Tunolan badine. Dah, kabeh wis tak karepake. Ewadine menang utawa kalah, besok ya ning pabarata. Saka panduluku kang sira kuwi senopati saka Medang Kauripan. Boten lepat nopo kang dados pangandika panjenengan. Joko Wanepati. Joko Wanepati saking Medang Kauripan. Tak ibaratake wong Minang wae durung abang. Lah, durung rampung nggonku pawon sabdo pangandika kalawan bapak si Cakel Somolo. Bab nggonku galelo mengkang pernatan ana ing Medang Kauripan. Ya, ini apa kowe wani munggah ana ing Kabupaten Selopatan? Golek dalem pati. Makeri. Ampun kelabu ati, keleru ing panampi. Karepmu? Ngantos kulo minggah wonten pendhapi Kabupaten Selopatan. Niat kulo niku becik. Niat kulo niku apik. Apik, becik. Becik lan apik. Dilawan geni. Raju gemirah kersane pun kepenak. Oh no, cik lemari. Dah ngoten lo. Waneng pati. Eh cik. Ing ngarep kowe duwe niat becik marang panjenenganku. Leres, leres. Banjur mengko wigati apa kowe darbe atur bang kaya ngono. Makene. Kula badhe nyuwun mitra. Ngajeng panjenengan menika nggih teko. Bile balelo wonten Medang Kauripan. Kaya ngoten. Layak-layak. Katembeng kemawon. Kula ngajengake siku kula wonten gapura sinupet urang Kadipaten Slamatan. Kula pireng suwanten ing mriyem. Bendhe mangunggung mangabal-abal. Surai kau pindho hampo turu. Jebul panjenengan niku bali lho. Bali. Ah,
cocok, cocok lho. Anu Pati, nggih. Kowe iki wong Medang. Nggih, nggih. Senopati Medang. Mboten Pak, Gatut Kacane Medang, nggih. Pilih apa? Kene mbare lho kok seneng ati. Jalanan kula menika boten sarujuk. Pranatan wonten Medang kauripan. Kowe ra cocok. Babar pisan boten karo Erangga. Nggih, narutama. Leres. Yen ngono kowe ngombyong bareng lepasku. Mboten lepas. Niat lan kekajengan kula. Minggah wonten pendhapi siluman tangkep. Ing jup kula badhe sapek kuton. Kowe ngajak pas. Mergo unek-unek sajlebetipun batas kula. Ing benjang menapa kula saged ngrubake Medang kauripan. Tantu Kanjeng. Mangke sisan gawe. Joko Waneng Pati, kula paring dawuh semendan datan karme tembung mungkang tok aturake marang panjenenganku. Nggawe mongko kene rasaku. Kene menapa? Yen ngono piye sumpahmu marang aku? Kajeng Pati. Sesampunipun kula katam minangka kawula wonten kadipaten sewu matang. Kula badhe sumpah. Tridharma. Tri menika tiga dharma lelabuhan. Hantar penyang kurung kepi, mulat sariro hang rosowan. Bagus si. Upami mangkini. Kadipaten Slamatang, katempuh ing Beboyo. Panjenengan boten sisa jengkal saking jamare Prabu. Cekap Joko Waneng Pati, ingkang dados betengi ngayudo. Waneng Pati, si. Sliramu sumuruput, yen kabupaten Slamatang kepi. Ke bawah ke perintah ini Medang kau ribat. Boten lepat. Nganggu dalan apa jadi sopu bisa menang. Medang. Niki. Medang kau ribat. Meniku anggadai pitukuh. Anggadai bentua. Awujud. Kiai Brojolwo Arca Wisnu. Terus menawi saking pemanggil kulo. Pusoko Kiai Brojolwo Arca Wisnu. Dipeti bro. Kedai pun. Dalam pedang kau lipat, niku ringke binje. Terus, terus senyolong isopo, senyolong isopo. Enggak ngerti saleker gendong ipun. Medang kau lipat, niku Joko Waneng Pati. Koi, Joko Waneng Pati. Je, ojo ngeremeteh koyo bedet sewu. Ing menopo buta. Ojo kandet ing pangucap ningkap babaro dadi pakarti. Mulo cidranen Brajalawa kanggo panjenengan. Oh, kados ngaten. Bopo rusia sumul. Mana mati? Antum gamel. Terus. Kulau nyewon sabian tini pun perangan pun prajurit. Ingkang supatus gamel geger sanjawini pun rangkah Medang kauripan. Kulau ingkang lebet wonteri gedung kuso. Nidro brojo luar cawis. Tolong kami. Dari Medang kauripan ringke. Kula tak mlebet ning papan pagulingan. Kula tak mateni Erlangga kan. Dereken. Bareng. Jaya Wasis. Dawuh, dadi tobati. Iki dawuh dadi balan. Tartamtu griwian dadi grojogan. Ya. Aku ne Waneng Pati Nyidro Kiai Brojolo Arca Wisnu kae. Mesti nek konangan dadi patutun. Kowe aja gagakan lah. Patus wae. Ngarep kake kabeh sakdening prajurit. Apa turu lah kowe Waneng Pati. Oh nggih. Kowe pun wong ta bae bales ta bae pake stu ta. Wis turu hati-hati. Wes mari. Senajan dikoyong ngopo wae kabeh wis tak antep. Mula kang sira kuwi garwanipun kakang. Derekipun kakang mumpen semedine wong marang panguwasaning Gusti kang angger jagat. Muga-muga selamat tangkap entuk kamenangan. Mekaten monggo-monggo Yo, sahabat.
iki sing ngelingsir kaya ngene kok ya durung teko lho. Kok iki iki dhewe iki lho. Mira. Nah, aku sing teko Mira. Jane perkara apa? Aku nak perkara sampean. Sampean iki kok semono janji. Yen to iso arep teko ning omah. Ning iki nganti sengenge ngliwang sampean lagi teko lho kan. Yo sing gedhe pangapuramu wae. Yen tekaku ning rompokmu yo ning papan dunungmu iki randirandat mergo akeh pegawean oni medang kauripan kang kudu tak rampungake. Niki wae ampun enten karampungan to. Wis entuk pangestumu, entuk bungamu, wis rampung anggonku ngayahi kewajiban. Mira, jane rumangsa gedhe rasa kangenku kang tumanduk kelawan kowe. Bebasan ora bisa ndak gambarake. Mergo rasa tresnaku kang tak tandur kelapan kuwi kaya-kaya lumayan jagat kureping langit iki ora ana wanita kang bisa ngratoni marang atiku mung kejaba kuwi Mira. Napa saestu meniku lahir tandhesing batin lho mung sak bocah saking dusun lho nggih isine mung sarwa prasaja napa anane kahanan kula nggih kados ngaten iki Mira, senajan to kowe bocah saka desa. Nanging kaenang ana unen-unen. Tresno kuwi ora mawas. Gelaring rupa werna ing kulit adat istiadat. Endhek dhuwuring pangkat, asor luhuring derajat. Mira. Kelancukane. Kepiye Mira, he? Rumangsa bombong sajroning atiku. Sawisa kula niki piring sedaya ngendika panjenengan bile tulus lair batas nyanangin tresnani kula ugi kahanan kula ingkang kados katen mung bocah saka dusun Mira nggih tenane tekaku ning gunung Tengger ya ning rompokmu iki jane siji gawe loro gawe siji gawe loro gawe bener ingkang angka setunggal kang sepisan mergo aku kangen karo kowe. Kang kaping pindho. Aku kepengin kandha karo kowe. Bab unek-unek sing ana ing sajroning atiku. Tekan Joko Wangen Pati. Piye, Mira? Nek monggo penyamika waloko kemawon unek-uneke penjang sajroning batos. Sapa ngertos kula menika saged sapiantu rutin penggalih panjenengan kan. Mira. Tenane aku kuwi duweni gegayuhan kang dhuwur. Gegayuhan kang dhuwur iku ora bisa ndak lakoni kalamun to ora kanthi sabiyantumu. Lah menika nggadahi gegayuhan ingkang dhuwur. Monggo menika mboten saged kelampahan kalamun kula mboten saged sabiyantu kalamun. Ora kler. Kacing kegayuan penjani ki nopo? Tenane aku kepeda dadi ratu ning medang kauripan. Jenengane ki lho, kok malah guyu. Angge penjani ki kegayuane niki keduren. Ampun ngipi. Kok ngipi niki ndek-ndek nek ciblok niki sakit. Mira. Kudune kowe ngombyongi apa sing dadi lekasku ora kok malah nyecenges kelawan aku ngeten lho nggih Kang Joko Waning Pati mboten kula niki ateges nyecenges dumateng panjenengan ning napa nggih saged kelampahan panjenengan iki jumeneng ratu astaya menika kedah wonten trah-trahipun to aku ngerti wong dadi ratu kudu kedunungan waju nur buating aja. Nanging iki ono dalan kanggo aku dadi ratu. Waton kowe gelem sabiyantu kelawan aku. Kelakon besok yen aku dadi ratu, kowe tak dadekke
jenengan dados ratu, kula dados garwa prameswari. Dadi garwa prameswari. Duh, nggih. Matok apa ora? Nggih cocok. Lah iya. Njur prom niku kedah tumindak kados pundi? Ngene. Nggih. Gelemo kowe tumujuane gedung pusaka medang kauripan Kiai Brodjalu Arta Wisnu colong merah. Kue orang satu, jumes, antap bali. Lamun awak turu, aku sing jaga gedung pusaka.
yen to aku sing turu awakmu sing jangkung sapa kakang Ronto ae sing joko sapa cekane siramu kepengin riat wedi sapa sing ati-ati lan sing waspod. Tak rasake saya bengi saya angker saya Gemane lan Darmane. Yen prajurit lewo ing kewajiban, kuwi padha wae ngukurake marang sumpah prasapane penampa prajurit. Reksopati Gurdayuda. Sepisan iki ndak ngapura. Nanging ingsun kersane Pusaka Brajala Arca Wisnu ingsun mundhut Wajiban lu pinang ke prajurit apa? Umar
sandar bendi wajib angkrung kepikulan saliro angkro sewangi. Yen kasunyatane ana kedadian kaya ngene, endi rasa andar bendi? Iki kula lepat ajeng kabar lan momo sapa aja luwu. Ana dapuran cawis iki nangka pintu aku carane negara kauripan. Ngono iki sapa iki? Sing tak luput. Luputmu ora bisa diapur. Kulo kanggo panebusin kaluputan. Mudhun sanapun teni ini pulau waktu mewantun nyahak gimpun penjenan badil nyedani di pulau prajurit yang menjagi kontering gedung kusok ngelajeng dosolan kalp tadi pun menepos ngurang berang datang periksa kusok lo berjenu dapur arcawis mualis saking pelanggan ibu anis saking pelanggan ibu monggo ingkang tinanggih jaya reksa pati lan reksa ibu nanging kene menapa Sun Prabu Langga anesipun pusaka Braja Luwu arcawis ndadak badhe ngurbanaken prajurit ing jati kula tak takoni nggih kakak nggih yen ana prajurit sing tenane bodho mbalelu ning aku pinter banjur okeh-okeh kandhane pamriye supaya katon ngatonake kabisane nanging tenane kae kotong babar pisan ora ana isi mongko panjenengan menika pinangka badal wakil Gonjo Irah kula. Panjenengan nggih priksa. Saderengipun panjenengan kula dadosaken patih. Panjenengan niku nggih tau dadi pramana. Tau dadi pendhita. Panjenengan kedah ngertos. Lan saged gagapi, saged ngertosi cetek jeroning wong kuwi ala apa becik bisa njajaki kawe kawan kae jero apa cetek ning sing kesangeten mriku panjenengan panjenengan menika kutuk api lamur api-api trenggile mati wonten tegese panjenengan ajang to mripate melek nanging kaya diwutake sinaosa panjenengan menika pinter nanging kaya bodho moko kuncarane negara kauripan menika ora mbutuhake wong pinter sing sok minteri marang liyan ora pecus mirengge ora pecus nyambut gawe umpama didadekake apa bae yo ngisi-ngisi ning reksa mati reksa yudha engkang nyongol-nyongolaken mriku lak panjenengan panjenengan nyongol-nyongolaken mergo mbuh reksa pati lan reksa yudha menika anggadhe labuhan menapa dhateng panjenengan ya negara mranata negara ya aja nganggo ewok pake ewok sing digoleki kae bisa nyonggo sesanggeman wajiban apa ora ya ora bisa aja disampiri wajiban ngerusak moko sinampeke dhateng wonten ing kauripan menika gumantung ayo kepajane yen aku iso badane iku mau bodho sing aku pinter sing kotong blong nanging ngaku isi kedatusanipun ini kenging menopo kula badhe matrapi bidara pecah
mateni prajurit loro iki pergo ra pecus. Nuwun sewu sinun Prabu. Nuwun. Sesembahan kowe padya padha protek lan namung kejenengan. Sinun Prabu Lampa. Kula mboten tegas klepataken dhateng kejenengan jaran. Pangwaos wonten ing Medang kawipan menika pangwaos tegang. Kula niku duwe panguwasa. Kula sing duwe kraton. Kula sing dadi ratu. Kula niku ewoh taus dika. Kula niku maksina Medang karo sapa wae, saya-saya panjenengan. Adeke kawipan niku inggih sarusan dhateng panjenengan. Mergo kula ngemuti dhateng labuhan panjenengan. Sabar-sabar kula kepengin dukani prajurit engkang panjenengan congol-congolaken. Supados dadon iki dadi iki. Kula niku ewoh karo ndika. Kedadeane lho, panjenengan menika badhe ngrebakaken kauripan kanthi alus siji. Babar pisan sabuting kula taling rambut. Panjenengan kersa babar pisan. Darbe milik kula ngrebakaken dhateng negara ing Medang kauripan sisa saking gesang kula badhe kula abdiaken wonten ing niku mung namis kauripan badhe kula patok ingat balung kula menika candhucan kaliyan otot kula otot niku kala mangsane uga bisa dadi kekuatan nanging yen otot wis rinacut bebayune babar pisan ora bedaya. Kulo perso, Sinun Prabu. Panjenengan perso. Pusaka Braja Luwuk Adapur Acar Wisnu menika. Menika pinangka pralambang kekiatanipun kauripan. Kuncarane negara kauripan merga kedunungan pusaka menika. Erlangga yen kuncatan pusaka menika padha wae separo nyawane kadal. Separo nyawane sudo. Rai lo Kakang. Sinun Prabu Lamba menawi lepatipun para prajurit ingkang jagi wonten ing gedung pusaka lajeng kemudian badhe nyedani para prajurit menika kulir pamakaken suduk ping tatu kalih lelipun kados pundi bentuwa arta wis tuwa boten badhe wangsul menika sampun nggih. Menawi kelampah badhe nyedani prajurit malah kaporo sansaya ringkih mila saking menika Sinun Prabu menawi wonten lilah dalem keparenga abdi dalem penarutama kula badhe budidaya murid wangsulipun Raja Luwuk Arta Wisnu menika atur panjenengan. Yang prajurit sing lewat wajiban kelakon mati. Prajurit liyane ora bakal lulat tumindae prajurit loro sing lewat wajiban. Kanggo pasinaon supaya prajurit loro iki kanggo kaca bungolo prajurit liyane. Mboten ngaten. Sing ngratu niku kedah wicak. Cekap. Cekap. Wangsulan mbotenipun pusaka Raja Luwuk Adapun Arta Wisnu lepasan dateng nih. Nanging seluruhnya sekawan dosa dinten menawi boten pansul menawi pelangkan dong pusaka kauripan diko pinung kujul. Poro prajurit kalau ketinggalan jiki kanggo pepeleng kowe langsung pendak kalau mongsong layak itu harus menunggu nanti podo lirwoi bakit tunggu nengen bet marang diri pribadi aku kalau petake dusun Prabu Erlangga.